Ya jine. Ben perang iki sak entuke kok. Ya ngene iki Bratayuda iki lelucone nek nggon perang ngene iki ya mung ngene iki. Ora nganggo gembos asmara. Wes. Kena ndasmu potol. Aku suwe-suwe malah guyu. Wong ora bener nggon sirah kok ling gorok mempeng. Ayo. Ngati-ati tenan iki. Nganti lena pangendhamu. Wis iya. Ora. Aku ngerti ngendi sing tak tuju aku apal. Dadi kowe nggunakake pencak langsung iso tak tuntut. Ayo arep nglimpe kowe. Ayo. Wis ayo. Ayo. Wah! Iya. Waduh. Waduh. Muter. Udus. Iki ngopo iki? Iki arep perang iki. Ponokawane doedan melu perang malah bebeda. Kejaba melu perang iki janjane aku ndek niat. Niatmu apa? Nyopet. Wong perang iki ora krasa jukuki dompete. Lumayan. Kuwi duit sing karam. Ora mbok balekke dosa. Asah cerewetmu. Ngandane kowe apa aku sing tekaning pati? Udus. Maju, ayo sing seru, maju, ayo.
kanca maju, mandeg, hati-hati, Cung, hati-hati, awas. Ora pangling ki Wadyabala Pandhawa wis samapta ing gati sawigaing diri. Ya, pancen kepara nyata. Iki Wadyabala saka negara Ngastina. Ya, jarene ning Senopati anyar. Senopati pengabit Raden Durgandasena. Ayo, sapa senopatining Pandhawa? Mula gagi sawangan prajurit ngrandu Gumbala abdining Sang Bratasena ya Sang Werkudara. Raden Werkudara ingkang bakal ngendhih senopati saka negara Ngastina. Wah, lah sing dijokke bola-bali ming Werkudara, bola-bali ming Werkudara. Apa ora ana liyane Werkudara? Ora sah cerewet. Kowe wong Ngastina padune wedi karo bendaraku Raden Werkudara. Sing kandha wedi sapa? Aku ya ora bakal wedi karo senopati pengapit negara Ngastina. Co, hati-hati sing tumbak ngarep. Ayo tumbak mindhang ngarep. Iki sing nganggo pedhang ki tengah wae, tengah. Sing nganggo jemparing mburi dhewe. Engko nek ngarep rada kedesuk, jemparinge diculke. Men padha tekaning pati. Sing nganggo mimis mburi ki nggo bedhil ora? Ora. Ya sing ngono. Ora nggo bedhil kok ngesuk-esuk. Golekno. Oh lah. Sing tumbake ngarep. Sing pedhang ning tengah. Nganggo aba-aba lho, aja sak kepenake dhewe. Merga iki barisan akeh. Sing menehi aba-aba yen tumbak kudu nyerang ya nyerang. Maju mengarep. Sing nganggo mimis neng mburi, sing nganggo jemparing neng mburi mung yen ngarep kedesuk jemparing diculke. Kanca hati-hati. Sajahe prajurit wis padha samapta ing gati sawigaing diri. Ayo, dina iki diwiwiti perang gegempuran Tegal Kurukasetra. Ayo, mengkari Pandhawa sing ludes apa Kurawa sing keles. Sing mesti wong watak angkara budi candala iku ora bakal menang karo wong watak kabecikan. Ora usah dadak mejang kaya pendhita mulang kaya guru. Neng kene anane perang ki menang apa kalah? Nek sing kalah ya bakal tekaning pati, sing menang bakal mukti. Ayo, cawisna kekuatanmu. Neng kene marganing patimu. Kanca maju, gempur. Tawur. Tenan to. Senengane kok Kurawa iki le gayeng nek ming baris nek kon perang wis ora ana kekuataning babar blas. Aku ora wis omong to, sing nganggo tumbak iki ning ngarep, sing nganggo pedhang ning tengah, sing jemparing ning mburi ning mesti do cemongol-congol kepengin ketok. Sing jemparing durung diaban-abani wis nguncalke jemparing lah tiba ngenangi kancane dhewe. Sing tumbak ya ngono wae barang didesek mungsuh ora wani maju malah padha mlayu ting tlalang tumbake nyenggoli wetenge kancane dhewe. Sing nganggo pedhang ya ngono sapenake dhewe waton merem limbabati kancane dhewe endah-endah. Prajurit nek tukang golek ramban mbabati ming waton wit dibabati sapenake dhewe. Aduh mati aku. Aduh guluku kesrempet tumbak. Iki getih ra gelem mandeg. Aduh, tambani. Aduh, mati aku. Dimamahke wit mandingan kuwi. Godhonge wae aja wite. Mosok mamah kok wit mandingan terus protol kabeh untune. Iki ya maksudku godhonge minggat ngono ora cacewet ya. Ya ora ngono, ora nesu sakpene dhewe. Aduh, mati aku. Aduh, wetengku mobrot kaya ngene. Kena tumbake kancaku dhewe. Aduh kupingku ilang. Aduh irungku krungu kaya ngene. Kesampet tumpet tangi kancaku ilang kaya ngene ora iso omong ora iso nggo ngesunan nyelang kawane. Ora iso tinggo ngono ya. Yen nek perjalanan jauh ora iso tinggo ngono.
Kila temenanan iki jan. Ngomongmu ngaman kowe. Mula ta mula ora rada kurang ajaran kene. Kaya ngono kuwi sapa sing nandur bakal ngunduh. Yen jeneng dikandani apik-apik lho ora ngungu ya ngono sing kena irunge ngono. Ngapakmu ngaman kowe ora iso nyuwara piye-piye saiki ora. Yen ora iso bapak mucung ngarepmu. Ngelmu ora wis ora iso ta. Ngamukmu ngaman. Endane kok darawani guyu nek guyu ndak diseneni. Aduh mati aku. Aduh. Pundakku timpal aduh. Aduh. Wah, jan. Elah, Dal. Ngopo? Rokokku ilang. Wong edan kok. Aduh. Aduh. Napa kowe? Ndasku ilang. Hah? Ndasku ilang. Ndas ilang kok iso omong? Ndas ngisor. Aduh. Iki to wagu. Oh. Malah dicungke ora. Diduduhke. Ora duwe ndas. Ra yo wagu to nang ngene iki. Heeh. Kudu tambal kenthos ndasmu. Kok nambal kenthos sak penake dhewe. Aja mundur. Golek halanganku. Lah mundur. Nganggo payung seret ning burine ora pangling Raden Kartomarma. Ora sak baene lan ora sak bobote kowe mungsuh karo aku Podang Binorean. Ana ing jroning peperangan mung anane wani karo ora wani. Monggo Podang Binorean wani karo Raden Kartomarma yo. Aja mung siji Kurawa, krubuten leganing atiku ora bakal tak tinggal loncat. Ora minggat tak suduk nganggo curiga, kelakon tinju kagrat nyawamu, tak pecah sirahmu dadi kurban ning Bratayuda.
jebol dadamu. Ora duwe niat ketemu karo wong edan malah sing maju Petruk. Weh, anggepe arep kaya ngene Senopati Pamungkas. Utawa Jalan Pamungkas. Wong edan. Aku wegah mungsuh kowe. Loh, terus derajate apa kok ora gelem musuh aku? Apa anggepmu sampean iku Kurawa apa? Anggepmu sampean iku balane Drudana terus manunggal karo Kurawa terus derajatmu ya padha Kurawa. Ora mo. Derajatmu ora kaya Kurawa. Kurawa ki pangeran pati, sampean anak pendhita. Sampean ki gaweane mung makani titiyane para pangeran pati, makani jaran, padha karo makani mbokmu, ndasmu kuwi. Edian malah sakepenake omongane. Ayo. Petruk ndak dikira ora nyambut gawe. Arep mengabdi ning Petruk duwe niat kepengin labuh labet karo para Pandhawa. Ayo jroning perang ini Petruk ya ora bakal wedi mati. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati? Lena pangendamu legandang dening aku. Ayo, ora sanggo gamelan. Ndak kisruh le perang. Penak ra gamelan bebas mati dening aku. Ayo jajal nyok. Hait, hait, ya. Ah, iya. Mangsane padake Petruk ki ra iso gelut apa piye? Ora. Mati terus. Oh, wis ya. Ayo piye oleh ajar silat ning Cina e. Saming mencolot-mencolot ngono aku iso. Edan iso Indo iso wae mati ora iso. Iya. Udus. Iki ngopo iki? Iki arep perang iki. Ponokawane do edan melu perang malah bebeda. Kejaba melu perang iki janjane aku duwe niat. Niatmu apa? Nyopet. Wong perang ki ora krasa jukuki dompete. Lumayan. Kuwi dhuwit sing karam. Ora mbok balekke dosa. Asah cerewetmu. Ngandane kowe apa aku sing tekaning pati? Udus. Piye, Gong? Menjoto ndase. Lah ngopo? Aku le mencolot kesusu e. Lagi sampe jenenge iki pencak sing ketiga aku wis mencolot. Ha iya, mulane ngati-ati. Petro aja guyon. Kene papane wong perangan. Loh, tenanan ya iso kok, Ndara. Ayo. Mati. Ya. Sah kiramu. Bos! Hai! Wait! Oh! Apa mau kapan kowe? Bedian tangane ampuh ora jamak-jamak. Tuding kok iso mlaku dhewe. Ayo. Arep iki ra ono apa-apane. Ning tetep gleleng. Yo. Iki sing bantu karo aku.
Juraganku iki sing bantu aku. Ayo piye? Sik tak ganti. Lu ganti kok andang jenggote tukul. Tane ndo kurang. Ayo bebas kok ya. Anane kaya ngene kok. Tukul ya men ngene kok. Risi nek weruh kaya ngene iki, ha. Seneng nek digundul, ha. Ora mati dereng aku. Dak. Uit. Hop. Hop lho. Hop lho. Hop. Wah. Ora endo. Iya. Shit. Wasa. Oh. Wow. Wait. Deng deng deng. Shit. Shit. Diase jegloke candak tek. Aku ki nggumun anak pendhita minggu dolanan karo Petruk. Gimana? Sampeyan maju mungsuh Ndara Werkudara tibani gada rujak pala brek modar. Mungsuh Petruk ya ora ana sing iso ngalahke kok sampeyan ra iso ngalahke Petruk kok anggepe. Kowe iki ngopo iki, Gong? Ayo ta. Mangsane gret. Mat. Udus. Wo. Wait. Us. Wo. Nyut. Nyut. Mujale. Asem iki gejegluk dhewe aku. Hop. Iya. Hoi. Piye, Gong? Aku ki nek ngolet biasane ngisor wis dadi tadahe. Iki kok aduh kosong wae cenanangan mutahke wedang ora. Wah, wis tekor aku HP-ku barang teles e. Omong sesone iki. Ora sopan. Wah, wis modar ora kowe. Sakarepmu kowe. Kapukmu kapan? Teles iki. Panggungku. Wis gek perang neh, Gong. Wah, ora iso total iki. Mikir HP aku. Wah. Boyo tuku sesuk. Oh, mereke Cross e. Walah. Ming Cross e kok eman-eman ora. Oh iya. Awas ayo. Ora minggat tak cocok tumbak jebol dadamu. Kowe, Truk? Nggo tumbak, Truk. Iya, tak silih. Tak silih, yo. Kowe rung jukuk tumbak. Tak petel dasmu. Waduh. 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 Piye, Gong? Bendoko ucale. Aku nek ora mlayu modar iki mau. Wis gleleng malah merucut asem tenan. Nek Truk nek kondhong graji. Asik. Grajine. Ben perang iki sak entuke kok. Ya ngene iki Bratayuda iki lelucone nek nggon perang ngene iki ya men ngene. Ora nganggo gembos asmara. Wes. Kena ndasmu potol. Aku suwe-suwe malah guyu. Wong ora bener nggon sirah kok ling gorok mempeng. Ayo. Ngati-ati tenan iki. Nganti leno pangendangmu. Wis iya. Ora. Aku ngerti ngendi sing tak tuju aku apal. Dadi kowe nggunakake pencak langsung iso tak tuntut. Ayo arep nglimpe kowe. Ayo. Wis ayo.
Ayo. Wah, iya. Wah itu. Oh, waduh. Muter. Ya. Gendang truk. Lah ngopo? Pupuku keserempet. Tak kira munggah tak tangkis munggah bul medun. Maslep. Untung aku pas begagah. Tangai ya Raja Mak. Ojo guyon, ayo para ponokawan. Cemangkah anggro sesumbar Lindho bumi kuncing kumalu do guntur ketup lumembak penyugang kumambang dosang Wisnu Bathara wah gugu karepe dhewe ora pangling Wadyabala Kurawa ngendelong barisane padha bubar sar-saran padha nungsang kuyang numbuk bentus Wadyabala padha piyaka sak landhean tak sawange sapa Senopati Pandhawa sing majer ing pabaratan tugele gulune leganing ati Matur Ndara Werkudara sewu lepat nyuwun pangapunten. Mitra ana apa? Campuh perang rame madaning Tegal Kuru Kasitra. Ya. Sedaya para Wadyabala sami perang wah kathah ning alhamdulillah. Wadyabala Kurawa ngendelong barisane mundur. Ingkang abdi Ndara Podang Binorean mengsah Ndara Kartomarma mundur. Swatama mundur. Sapa sing mundurke Swatama? Lho. Apa iya? Wah, sampeyan ora mresani kok. Swatama nek ming Swatama pira banggane ajiar. Apa tenan? Domongi kula ora tau ngapusi. Napa sing kula omongke niku bener? Ya wis. Terus piye? Mboten kanthi kanyono-nyono surak mawurahan manengker gumuruh.
Wadya Bala Kurawa ngedali senopati pengapit inggih menika Raden Durgandasena. Nek Ndara mboten mapake senopati pengapit niki mengke barisan Pandhawa saya kalah, saya kendhelong. Mula semanten atur kula nyuwun pangapunten wonten lepat. Agro wassalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun cekap semanter. Rasa kesusu-susu. Pun cekap semanten matur nuwun. Au sing bakal maju nggih nek mboten sampean mboten rampung-rampung Ndara Durgandasena niku wonge gagah kaya sampean. Nek golek mungsuh sing babak nek mboten sampean mboten ajeng rampung-rampung. Aja. Waduh Pak Raimu lho, Gong. Ada apa toh? Kaget aku tak kira nek gendruwo apa-apa. Mendonong nang kono ya. Emang rupaku ya ket biyen ngene iki kok kaget. Wong raimu kecipratan getih kok. Lho, ora raup barang peperangan cipratan getih medeni to rambuté barang iso digebyur. Rambut gembel ra digebyur, raine kecipratan getih ra kok kaduan kaya memedi to. Kowe kuwi sing cilik. Pedro, non. Wadya Bala kon piyak Durgandasena aku sing methuke. Nah, mangkat Ndara. Yo. Ndara Werkudara iki nek gelem temandang, sapa sing arep methuke? Mangkat, Ndara. Yo. Drontak. Ah kowe nang kono. Arep tak nggo mraktekke Ndara Werkudara kowe nang kono. Ora apa-apa. Siraku kuwi nang nggo gajul-gajulan kok. Ya nyuk ngapura ora. Gumun aku. Jan, kae ajine apa ya, Truk? Bandung Bandawasa. Rara Jonggrang Hudu. Bandung Bandawasa wungkal bener pengantep-antep. Kagungane Ndara Gandamana. Wah. Apa? Ndara Gandamana. Gondomanan prapatan nenggel ndasmu. Kowe senengane nek takoni nesu e. Aku takon temenan lha kelingan ora karo Ndara Gandamana. Kelingan capet-capet karang lerana ya wis suwe kok. Wis luwih 1000 dinane ta iki? Wis suwe. Edan aku nek duwe kok ngono kae wis gleleng nang ndi-ndi gelis ya, Truk. Ha iya. Mangkan, Ndara. Yo tandangane. Ngono kuwi mau ya? Heeh. Salim. Bu, yo menyang yo. Nek ora ngono ndangko dibaten rapik. Ha iya. Iki sing tak goleki jejonggole para Pandhawa Werkudara Durgandasena. Wah, Sarapati pengen nyusul dulur-dulurmu. Kowe sing bakal tak susulke karo anakmu, deplok ndasmu. Sumbar wau. Sing maju Ndara Durgandasena. Petro Durgandasena tak jeploke ndase mangkat. Dlang.
Bareng tekan riki kok malah sare. Den. Iki kenapa, Dara? Pedro. Nun. Sumrepet mripatku. Golek tetes mata napa? Dicokot karo Kakang Durgandasena. Kuwi lah setan. Gugu karepe dhewe. Hei! Ndok, Ganda. Perang kok nyokot ora. Saru. Nyokot kok sanggon-gon. Ndara werku Dara ora tau dicokot sampeyan ayo grising nggih, Den. Iya. Wah. Wungun Dara. Ndak darani kalah. Wah. Cokot kupingku. Lho, kurang ajar to. Kuping kok dicokot, tak ya risi to. Kuping iki ngono risi kok. Apa meneh dicokot to. Tak menyang aku. Lho. Wong wis kok ya isih bales ora. Pripun, Ndara? Pedro, nun ben cepet leh kudu mandang, nggih. Gadaku keri. Gada rujak polo? Iya. Keri teng pundi? Nang pesanggrahan. Jupukno, Pedro. Aduh. Weteng kok ora penak ta iki. Ono ngopo wetenge? Mboten ngerti niki wong mak penjelut kok njur. Aduh. Aduh saya lara aduh. Wah. Wah. Bagong. Gong. Ngapae? Bengak-bengok. Gadaku keri. Teng pundi? Sanggrahan. Gada rujak polo? Iya. Jupun. Aduh. Kok mubeng kabeh ta iki? Aduh. Oh alah kenapa truk aku iki? Aku ya ora ngerti wetengku lara banget ya. Ndasku ya lara banget. Gareng. Non. Cukukno gadaku. Teng pundi? Neng pesanggrahan. Iki neng kampuhku isih neng amplop siji mbuh isine pira. Jupuken nggih ngestaken dawuh. Domata duwiten. Neneng duwite le mangkat do saksek. Aning apa ya kuat aku. Piye kok tandangi dhewe to? Ah ya wong telu ah. Semono gedene. Mundur. Lho. Wis rasa do melu-melu ndak malah keneng boyoke. Oh iya. Kowe kuat kok. Lho nyepelekke ora. Apa ya iki, Truk? Apa mrambat nang cangkem e? Gus kewan wengi iki werna-werna kok ya. Mengangkat kaya ngene kok dadi rada rawani. Minggir. Do semingkir nek kembruan. Ya. Rumangsane ora. Tutus Ndarawerku Dara ngangkat gada rujak pol. Tak usung tak aturke Ndara. Piye, Gong? Urung persiapan iki. Coba angkat. Aku napa dilesi namanya lenaman. Ngerti kok? Udah nganti bijil matane. Ora kuat kowe. Apa tenane? Ya coba. Aku ya, Gong. Nek ora gelek kene. Opo te apa ya? Aduh. Cawek kono, Truk. Jijiki bakal. Ambune mak sentup ngono. Kudune ki nyebar sik, kok kuwi kaya lumaraping jemparing. Temamaning bolongane irung. Masedup ngono. Ayo njuk ngapura karang rakisi apa-apa ya. Awas. Aku nek Dik. Oh.
Dua. Ayo penjelin. Ora kuat reng. Jajal ah. Oh, kowe meneh. Kowe giri lusi jalmotan kena kene to. Ah. Wantu titik. Wantu tipro. Wah. Mancat sikile mancat. Mumpung sikile becik nggo mancat. Tak tancepke nang kene, nang kene. Mok. Wah! Nendi reng katutan ketoke terus. Iki apike tak mbruke terus engko disung wong loro ya go. Nang ngene-ngene ora ngene iki ora. Kapok ra kowe. Yo, kowe ngarep aku mburi rak tekan kono. Yo, gotong royong ya apa-apa sing abot dadi enteng, sing angel dadi gampang kok, Tru. Yo. Nek ora ngono ora rampung-rampung. Ayo. Cekeli, Tru. Ha iya iki tak cekeli sik tenang wae to. Wes. 1 2 3. Gong, tak ajar lho kowe gong. Ora disurung-surung ki abot tenan. Aku kira nyurung kok karang mlaku muthi-muthi rada cepet. Weh. Iki tiba ya. Kowe iki cerewet. Nyambut gawe kok ki anomong ora. Yo, Duh. Ngopo, Gong? Aku kejegrong. Oh iya. Yo tarik yo. Nah, terus. Yo, lho kok saya abot ora apa-apa ya. Yo terus. Terus. Wah, abot tenan ya, Tru. Udan nganti gembro leren sik. Rasah kok ndak malah rampung-rampung rasa leren barang wis. Wis ngono kuwi wae ya terus ya pokoke angger alon-alon. Waduh ngronjal terus. Wong tak ajar lho kowe. Iki aku mrucut nyekeli. Ha iki ngronjal kene. Glo Gong. Tak ajar tenan kowe. Oh. Wis. Edan. Wah. Keringete nganti. Kowe kok ora kemringet, Gong? Keringet kuwi angel metu. Oh. Aku nek ora kesel banget iki keringete, paling ming 2 tetes. Mengkene iki memak dlewer-dlewer tok. Ora iso gembrobyos kaya kowe kuwi, Tru. Oh. Ha to. Ngapae? Sesuk neh pusaka ora dinciki. Yo setan. Ngenci mau numpak ya? Kayane penak numpak. Cengengesan ora. Guyu yak-yakan ora. Iki pusaka. Nggih, kula nggih ngertos. Ndi amplope mau? Aduh. Jaluk bali. Ya ampun ngoten. Pusaka, Petro. Nun. Deke. Hah? Deke. Wah. Ya! Pun mboten sah dinapak-napake men modal. Den. Hei. Ndara, niki lho ketiban. Den, niki lho sampeyan awas sampeyan dhewe. Gus. Gong, piye? Nggo glesak malah. Seneng aku nek Petro kesia-sia. Wah, Durgandasena uncali Godamodar.
ketap-ketap ing akasa dadya giris kang samya tumingal. Lambahing godo Kyai Ludak Polo. Nalika semanten tan prayitna Senopati Pengabit Raden Durgandasena. Kedawan Kyai Rujak Polo temah remuk rempu dadi rempon kuwandane. Nanging elaning jagat gayaning para dewa. Ical wujuding kuwandaning Sang Durgandasena. Satemah ana wujuding tuk ingkang saya ageng satemah kaya wujud leben. Durgandasena mati tiban godo. Nggih. Elok. Eloke pripun? Wah, ilang kuandane Durgandasena. Ana wujud tuk sing banyune bening kimplah-kimplah. Hiline manut marang endhek lan mendukuling lemah nganti kaya wujud kali. Saka cilik dadi gedhe. Nggih niki panguwasaning sing gawe urip. Mbok menawa pinesti kados ngoten, Ndara. Mung supaya dadi titen, supaya wong niku niteni, lepen iki diseksekke nggih Den ajeng kula wenehi jeneng Kali Rambut. Kae. Bareng weruh kali kok njur nyemplung. Asem isih sak dengkol e. Tiwas ambyur aku babak bundas aku. Modar ora. Kaya jeru kimplah-kimplah. Wuh jan senengane. Napa Pak? Jenenge Pak iki Pak? Kali Rambut. Kedadian saka Durgandasena mati dimbruki gada. Wah, jan aneh-aneh ya kedadiane ya, Tru. Dadi Kali Rambut. Ora ana rambute ya, Tru. Ayo. Ming jeneng. Sikut. Wong dume Kali Rambut kok terus ana rambute. Lho jeneng kali apa ya? Ayo ngomong kali apa? Dume kali ngomong. Moh. Ajar ora. Wah, jan. Raup aja. Ana mawa wisa barang, Den. Apa? Senopati Pengabit pun sirna. Ya. Niki mboten dangu mesti bakal timbul senopati jatosipun inggih menika ingkang Raka ing Ngawangga. Sang Adipati Basukarna. Antenane ning kene urung lega yen urung tanding karo Karna kakangku. Sing mateni Gatotkaca. Mangkir miyen sampeyan ampun sak kepenake dhewe. Awi wangsul yen teng Randu Watangan matur ingkang Raka kengeyang sinuwun Matsapati menapa ingkang Raka ing Ndarawati sinuwun Bathara Kresna. Nek ngestina ngedali senopati narepati Ngawangga niku sapa sing trep dadi senopati? Aku sing bakal njaluk dadi senopati. Manut karo pujanggane ampun sak kepenake dhewe. Manut kalian Kang Raka. Wah, ya Semar, ayo bali dhisik. Monggo kula dherekaken, Ndara. Oh
asritina ning pasewakan katingalin ndah Astri lampun dinulu Rakiting Taman Sari negari Ngawangga kongas mangambar gondo arum rumpakaning panyandra drajating putri ingkang lenggah mangun puja brata panembah Agni dupa mangalat-alat murup makantar kumendheng kukuse tarlen kaperbawan gelenging pangesti anenggih garwaning Sang Adipati Karna
putri saking tlatah Madras ingkang sesilih Dewi Surti kanthi eling-eling putri linuhung mila titising pamawas tanduking pramana nerawang wenganing rasa sakciptane hamung mlingga murda mring Hyang Kawasa sayekti wis ngampil gaiping Jawata rasa samar wis sumingkir narabas saliring kang samar-samar marma kalis saking raos kuwatir krana sawang ingkang raka wonten negari Ngastina dadak sakoleng mangke kang pireng gumriting kreta rodaning kreta ingkang kendel sak ngajenging negari Ngawangga grahita Sang Dewi bilih menika ingkang raka mila sigra mapak kunduring Sang Nata ing Ngawangga Sang Adipati Basukarna. Om Tuan sembah niring ulun kapurba risang morbeng ing sahanane ingkang
Iwan kanang sihing tasih mawe uga sawegung kum mring delahan Iwang kanang mamuju ing ngori jengnayake ngrat Ya jagat mangestungkara wayah Bathara jagat garwa aku wong ayu surti kanthi banget gawe mareming rasaku yayi nggon kula ladi marang pun kakang persasat bejo bejaning wong lanang ora kaya kang sinandhang dening Prabu Karna surti kanthi jebul kabeh mau sinandhang dening sira yayi wong ayu jejering garwa mono rong pribadi ingkang wis dadi sak badan loro-lorone duwe ancasing urip ingkang wis ditunggalake. Mula pun kakang kudu menehi kawigaten ingkang mirunggan. Malah yen perlu kudu menehi rega kang luwih larang. Ya kanthi cara mengkono pribadi loro ingkang wis bener-bener nyawiji kukuh bakuh. Ora gampang dipisah dening apa wae. Nanging pagene ya siadi sajake wa. Nggonmu mapak tekaning pun kakang Muragage kowe matura surti kanthi sangetan dadosaken kageting manah dene paduka kepareng rawuh dhateng negari Ngawangga mungko nyatanipun nedheng netepi jejering wajib ngayahi jejibaning dharma minangka dados satriyaning negari Ngastina ingkang katemben menika nedheng lampahi perang ageng tambuh-tambuh pangraosing manah mila boten kendhat anggenipun ingkang rayi tansah meminta dhateng panguwasaning Hyang Bathara Luhung supados paduka kakalisna saking bebaya wonten madyaning Bratayuda Jaya Binangun sinuwun surti kanthi wonten timbalaning adawuh tumanggaping rasamu banget nggonmu menehi kawigaten kang luwih marang pun kakang kene mara nyaketa kenipun tak jarwani jati ning lelakon nggonipun kakang kondur marang negara Ngawangga yayi mesti wae sira yayi wis ngawruhi lamun titi mangsa kala iki Bratayuda Jaya Binangun wis dumadi malah wis akeh senopati ning Kurawa kang lan uga senopati ning Pandhawa ingkang wis gugur ana ing madaning peperangan kalebu ingkang nembe wae kelakon yaiku kadangmu Yayi Dursasana ingkang kasambuting Rana Madyalaga mati siya ana ing jering peperangan sengkeling penggalih Yayi Prabu Duryudana krana sedaning kadang sentana miwah pinisepuh wekasane dina iki pun kakang netepi jiwaning senopati lan prajurit nedya madeg soraning driya ana ing peperangan anyena patening Yayi Prabu Duryudana ngrabasing para kadang-kadangku Pandhawa ana jroning Bratayuda Jaya Binangun mula pun kakang kondur iki sayekti mung kepengin mundhut pamit marang garwaku Yayi Surtikanthi dina iki pun kakang bakal maju ana ing peperangan netepi darmaning satriya wong ayu Surtikanthi punapa ta mira ingsun prihatin waspagung mijil tudatan pakarya sengkang rinemegan Gusti Om
Restunipun dereng kemawon paduka sinuwun paring dawuh. Yektosipun ingkang rayi sampun saged ananggapi menggah menapa kersa jengandika. Dene kundur wonten ngawangga. Menggah mekaten raosipun dados garwa jejering senopati ingkang sakwanci-wanci kedah nyabrang wonten ing peperangan. Nadyan ing pangraos kumedah ikhlas lair lan batin namung nyatanipun awrat menawi nampahan. Sinuwun prasetyaning manah ingkang rayi boten badhe saged tinilar wonten ing ngawangga. Nadyan wujuding pawestri namung nglenggahi jejering garwa senopati inggih rayi boten badhe kantun. Tuwin boten badhe miris satemah marah sabab badhe nyumurupi muntrating marus. Mila sinuwun menawi paduka badhe tedhak wonten ing peperangan keparenga enggalih anganti dhateng ingkang garwa pun Surti Kandi. Oh Maruta mandheg sumilir. Gegodhongan gogrok dereng winanci sesekaran samya alum. Balumbang dadak asap kang tirta. Lesu lesah tanpa daya labet kaperbawan. Duh kitaning Sekar Puri nenggih Sang Dewi Surti Kanthi. Surem-surem kekuwunge wadana layu tias kengis kabatan tistis. Ujwala maru saking sangeting rudatin sangya kang sinawang kaya wis koncatan rasa endah. Satemah mahanani kuwur bali uring budaya. Dintrim sepi samun madyaning puraya pendhapi negari Ngawangga. Inggih kapirsa mung kenthongan pring ingkang uluk-uluk kumenclang mungguing tawang. Yen to rinasa kaya sasmita lamun ana nyawa ingkang wis ora krasan mapan ana ing ragane. Dingkem kang netra Sang Dewi kaya datanku awa hambendung wijiling waspa ingkang kaya tangkis dadal. Nalika semanten cinaketan alendra ing Ngawangga kaya datan saged pisah kelawan memanoning ati. Tajem penyawanging nata Ngawangga Sang Adipati Karna dumateng kang rayi nenggih Sang Surti Kanthi. Lon-lonan sigra linenggahaken sinambi ing aras palarapaning Sang Kusuma Ayu dadi ayem jinem jenjem telenging penggalih Sang Dewi. Sinartan riris arus pangandikaning Sang Nata ing Ngawangga Sang Adipati Basuwarna. Garwaning pun Kakang wong ayu. Wiwit brasaka gua garwaning ibu pun Kakang kuwi wis cinadhang dening panguwasaning Hyang Maha Agung. Karna kuwi besuke dadi jejering senopatining prang negara Ngastina. Wondene senopati mono kewajibane memayu hayuning praja, ora beda kaya dene pun Kakang. Ya senadyan ana negara Ngawangga iki pun Kakang minangka makutaning kawula sak negara, nanging pun Kakang rumangsani lamun ngiyup ana sandhap pepadaning Yayi Prabu Duryudana ing Ngastina. Lan pun Kakang uga wis nate prasetya marang Yayi Prabu Duryudana. Dene pati uriping Narpati Basukarna bakal dadi cagak tuwak siraping keprabon Yayi Prabu Ngastina. Surti Kanthi. Prasetyaning pun Kakang biyen besok lamun Bratayuda kuwi kateman kelakon pun Kakang bakal lumadya ning peperangan mbelani marang Yayi Prabu Duryudana sakurawane. Senadyan sejatine pun Kakang wis ngerti marang pambeganing para Kurawa ingkang hambek cidra watake nista. Nanging sabab apa? Dene pun Kakang puguh bebela marang Kurawa sepisan
jejering satriya utawa senopati ingkang wis nate sumpah prasetya mono kudu tetep ing janji. Nesta-nestaning patrap sawijining satriya mono lamun lincat ing prasetya utawa uncat ing sumpah bakal kaya ngapa surak ing jagat padha nyenyeda nyancat marang Narpati Basukarna. Lamun to Kakang selak marang kewajiban, mula Yayi. Kewajibanipun Kakang iki bakal ndak rampungake. Mligi amung kudu Basukarna ingkang netepi darmaning satriya, ora bakal ngembet marang sapa wae, klebu sira garwaku wong ayu. Bejo cilaka bener luput. Kaya ngapa mengko kedadiane bakal ndak pasrahake marang purbaning Hyang Mahanasa. Senadyan akeh kang padha ngudarasa marang Basukarna, jejering satriya tama teka bebela marang watak Angkara Budi Candala, kabeh mengko bakal katandha lamun wakyaning mangsa kala wis nemahi. Nanging sira Yayi garwaku ingkang bakal ndak jarwani, sejatine apa to sebabe pun Kakang adreng mbelani Kurawa lumawan kadangku Pandhawa. Sabab tumrapun Kakang watak Angkara Budi Candala ingkang sinandhangan dening Yayi Duryudana sakurawane kuwi ora bakal sirna lamun ora bareng kelawan ingkang sinandhangan. Tegese sirnaning Angkara Murka ingkang sinandhang dening Kurawa mono pancen kudu bareng lan tumpese Duryudana sakurawane. Mula pendak-pendak pun Kakang adreng bebujuk marang Yayi Prabu Duryudana supaya tansah duwe pangrasa gedhing keburu sengit marang para Pandhawa mau. Pengajaping pun Kakang Bratayuda enggala dumadi sabab yen namung ana Bratayuda iki bakal katandha sapa kang salah bakal seleh, sapa ingkang nandur ala wahyuning bakal sirna. Dene sirnaning Angkara Murka jroning Bratayuda iki sayekti bakal ndak tomboki nganggo bandane Narpati Basukarna ingkang larang dhewe. Bakal ndak tomboki nganggo bandane bojomu sing larang dhewe. Tentreming jagat raya iki bakal tak tomboki nganggo nyawane Basukarna Surtikanti. Oh kaworan bombong sasampunipun ingkang rayi midhanget pangandika paduka sinuwun aslining manah namung setya bekti menapa ingkang dados dawuh paduka sesemban kula menapa ingkang badhe kelampah ingkang rayi namung sumarah mekaten jejering garwa satriya ingkang kedah linampahan. Yayi, senadyan Yayi wis pirsa marang gegembolaning rasaku, nanging pun Kakang ora bakal tida-tida nggone napaki peperangan iki. Ndak suwun garwaku aja kendhat nggone siadi tansah tetuguran meminta ngersaning dewa pun Kakang bisa ngrampungi kewajiban kasenopatin iki kanthi tuntas. Mboten badhe kendel. Anggen kula tansah meminta ngersaning Hyang Mahanasa. Tuwin boten badhe medal saking sanggar pelanggatan menawi paduka dereng ketingal kondur dhateng Ngawangga sinuwun. Ya. Pun Kakang cawisna hermawar pitung jembangan. Pun Kakang nedya siram jamas Surtikanti. Monggo sinuwun kula ladosi sesemban kula. Oh
nglukar busana kasatriyan. Nalindra ngawangga Gya Siram Jamas Dewa Sraya. Lukar ukel rikmaku membriyah. Gya Jinamasan weninging Hermawar. Riwusnya jangkep pitung jembangan. Nadyan katingal resik parandine jroning batos hanggung musik. Yen to enget jejiban kasatriyan. Hamila lumaban telenging peperangan anak paki kridaning kadang nenggih para Pandhawa. Sigra ngrasuk busana Kasenopaten. Marma wis dadi deping tekad atatap lila prapteng lalis. Gya mijil saking pasiraman nata ngawangga Sang Adipati Basukarna mencorong cahyane nata ngawangga kaya ngasorake prabaning Hyang Surya. Dadi kumembeng kagiat jula kepati Sang Dewi Surtikanti mulat ingkang raka wis mami busana sarwa seta sigra ngalumpruk ning pepadane ingkang raka. Sekawit sampun budidaya nata dhateng manah kula ngingeti paduka netepi jiwaning Senopati nanging boten nginten babar pisan menawi ingkang rayi boten kuwawi ningali dhateng paduka boten wonten ingkang saged kula aturaken kejawi namung sih setya bekti tuwin katresnan kula ingkang rayi Pur Surtikanti. Yayi garwanipun Kakang Surtikanti yen nganti ora kendel nggone Siadi manangis cetha lamun-namung bakal dadi penyandung penyempeting laku pun Kakang nggone netepi marang darmaning Senopati. Garwaku tetepno pangestimu surungen laku ning Basukarna nganti prapteng peperangan kanthi esem sarta bombonging atimu dene Siadi wis pinilih dening Hyang Mahanasa dadi garwaning Senopati Agung. Suwijining senopati ning peperangan ing nedya nindakake dharma ana ing jroning peperangan. Namung sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka mugi lebda ing karya sinuwun garwanipun Kakang Surtikanti.
pamit pasang Kalimantabi Koko Prabu kumejut raos ing manahipun ingkang rayipun Durtajaya Rata sasampunipun paduka Kanjeng Koko Prabu medal saking negari Ngawangga sampun mawi busana Kasenopaden angrasuk busana ingkang sarwa seta miwah kekalung Sekar Inunce menika mengku suraos ingkang kados pundi Koko Prabu Yayi kadangipun Kakang Durtajaya Rata wonten timbalan ing adhawuh Patih Hadimanggala wonten timbalan sinuwun Mban Sambeka wonten dawuh sinuwun padha mirengna yen to wektu dina iki panjenengan ingsun wis dinapuk dening Yai Prabu Duryudana minangka dadi senopati ning Kurawa mangrurah kadang-kadangku para Pandhawa mula aja nganti padha cilik atimu padha bombong-bombongna rasamu dene sira nderekake marang Senopati Agung lajeng para paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi Yai Durtajaya Rata gandeng senopati pengapit ingkang siji wis ana ya kuwi Raden Durgandasena mula senopati pengapit kurang siji sira Yai kadangipun Kakang ndak dadekake senopati pengapiting pun Kakang bombong tanpa pepindhan anggen kula badhe andhiraken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Patih Hadimanggala wonten timbalan ing adhawuh aja nganti keri nderekna marang panjenengan ingsun anggen kula suwita dhateng paduka Gusti kula ing Ngawangga mboten namung wonten ing Madyapada raos bingah manah kula menawi kula saged nderekaken anggen paduka mapan wonten ing Loka Baka Benjang kula tetep badhe suwita dhateng paduka Mban Sambeka wonten timbalan sinuwun ndak jaluk dhisik ana lakumu ning Tegal Kurukasetra golek ana menyang di papan dening adhiku lanang Janaka yen ketemu sirnakna lho niki ngestaken dawuh Durtajaya Rata Patih Hadimanggala cawisna para wadyabala ngawong ayo digepak wadyabala para Pandhawa ning Tegal Kurukasetra sewawi Koko Prabu kula dherekaken monggo sinuwun kula dherekaken bidhal dinten menika Redo mangawur rawur wurahan tengarane ngajurit kong makuru kongsa tetekaya butula ora manriting nurang Gusti rekata ingkang Karna inggih Rama wis pamit karo anakku wadon Surtikanthi. Pangestunipun sekala sampun kanggih kaliyan ingkang putra inggih menika pun Yayi Surtikanthi. Anakku wadon piye? Inggih sampun jamak limrahipun ing atasipun kula menika jejer guru lakinipun. Monggo kula badhe mangsah wonten ing peperangan. Sampun samesinipun kamanungsanipun Yayi Surtikanthi medal tumuli sakmangke muwun. Anakku nangis. Inggih. Namun nyatanipun ngikhlasaken dhateng bidalipun ingkang putra. Lah kuwi sing tak karepake. Wong wadon kudu ngerti marang kewajibaning wong lanang yen to wis dadi garwa senopati. Mangsa kala sing lanang maju ning pabaratan ya kudu ikhlas mergo kuwi dadi kewajibaning sing lanang. Inggih. Rama, piye?
sampun ngantos dipun rembak ingkang panjang-panjang monggo sakmangke dipun gelak lampahipun prapteng Tegal Kurkasitra. Wis samapta ing gati sawigaing diri. Inggih, sampun samapta ing samukawisipun. Ya, ayo tak kusiri manjing peperangan Karna. Monggo Rama kula dherekaken.